Bilai kowe Kapernaum. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Pon tanggal 3 Oktober tahun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 10 ayat 13 tekan ayat 16. Grup band Kus Plus nate nyandra negara Indonesia iki minangka tanah swarga. Miturut Kus Plus, karahayon tansah sumanding mring wong-wong kang urip ana tanah Indonesia. Segara kebak ing iwak saengga pancing lan jala saguh nguripi para warga. Ora ana prahara lan lisus dumadi. Kepara iwak lan urang pating telecek. Ngenani kahanan tanahe, apa kang diceblokake mesti urip tukul njur urip. Wong bisa ngrasakake hawa kepenak saben mangsa, ora ndrodhok ing mangsa bedhidhing sarta ora kesumuken ing mangsa ketiga. Utawa kaya kang dadi panyandrane Pak Dalang, negara kang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi, kerta tata raharja. Sajake kahanan kutha Kapernaum kan ketiban supata dalam Gusti Yesus sing waosan dina iki kahanane kaya kang ginambar ing cecala. Kutha Kapernaum mujudake kutha dagang kang rame merga dadi punjer industri lan kegiatan ekonomi wektu iku. Kejaba iku, tanahe kang subur kanthi mangsa udan kang cukup sarta hawa kang anget ndadekake Kapernaum gemah ripah loh jinawi. Uwong banget kerasan manggon ing kono. Kepara kahanan kang kaya mengkene ndadekake wong-wong kang manggon ing kono padha sombong, ngunggulake diri tinimbang kutha-kutha liyane. Kapernaum uga dadi punjer karya dalam Gusti sakdawane martakake kabar kabungahan. Akeh pangeram-eram dumadi ing kutha iku. Iku ateges kutha Kapernaum pinaringan kalodhangan mirunggan sarta keistimewaan kanggo sumurup lan ngrasakake sih nugra dalem Gusti lan karya prostitusi dalem kang ora ndadekake kutha-kutha liya mligine kutha Tirus lan Sidon darbei. Sing dadi perkara yaiku marga saka sifat sombonge wong-wong Kapernaum ora kadudut ati lan rasa pangrasane marang karya dalem Gusti. Wong-wong Kapernaum rumangsa ora perlu martobat awit kahanan uripe kang wis kepenak iku saengga ora perlu aweh kawigaten luwih mring Gusti Yesus lan karya dalem. Wong-wong mau lali menawa urip ana donya mono amung sawetara saengga sakeh kabungan lan urip kepenak mau bakal ana pungkase. Gusti rawuh ngelingake urip kang kaya mengkono mau sarta ngajak umat manungsa ngupayakake kamulyan ing urip kalanggengan nanging ora antuk tanggapan kang prayoga. Mula Gusti paring supata bilai kowe kutha Kapernaum. Ing supata dalam Gusti mau uga kamot wecan menawa kutha Kapernaum bakal kaesotake menyang donyaning wong mati alias kukut minangka kutha kang gedhe kasuwur. Kanthi tembung liya, marga ora nanggapi panguwuh pertobatan dalam Gusti Yesus, Kapernaum ora slamet. Para tresna pelem kanasih saka waosan dina iki awake dhewe kailekake kanggo ora gampang terlena mring kahanan urip kepenak kaya kang dumadi marang wong-wong Kapernaum. Kudune kahanan ayem tentrem lan raharjaning urip sarta wis sumadya sumandinge sakeh kabutuhan urip mbuka ati awake dhewe mring sih kasenan dalem Gusti saengga kejaba nuwuhake rasa atur panuwun kang tanpa kendhat mring panjenengane nanging uga nimbulake kerentek kanggo ngrasakake kamulyan swarga kang ora ana pungkasi. Sakeh brana donya kang mujudake sih kanugrahan dalam Gusti prayoga kabigunakake kanggo nggayuh kamulyaning swarga. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mukli nurno Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci sang sumber kamulyan jati kados sing mula buka sak menika sarta ing sak lami-laminipun.
Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.